Lur, aku lagi jalan-jalan nang Banyumas. Ki aku nang kene ketemu tanaman sing bentuk kayak sekilas mirip banget karo wit anggur lur gue. Owen rendel banget lur ki sing warna pink, ana warna kuning, terus ana sing mentah juga gue warna ijo ya lur. Sekang pengalaman wingi ya lur ki, wingi kan aku manen buah kayak ceri-cerian kasing kaya warnane Abang mateng ka enak wit kan akeh pol barang tok cicipi jebule kan kecute gue ora kira-kira ya lur jadi nek delenge buah ke pating grentol kayak gie gie birang-birang si wutu kelu ketone kisino ora enak dikonsumsi ke lur mesti nek enak gue pasti garis garising ijotok tok ke lur cuma ya kenapa harus ditanduri ya lur buah-buah sing aneh sing belum tentu bisa dikonsumsi mungkin estetik sih lebih pas ke kayak kembang ya kembang kan jelas bakal dimakan lo nang bocah cilik ya, nexting sing grentel kayak gini gitu, potensi potensi bisa nanti nang nanti ya lur ke ukurannya persis anggur lur, ge cuma teksturnya lebih atos lur. Apa mungkin bisa juga ke dimakan ya lur? Cuma urung lumprah genang wilayah kita lur. Ki nang goneri kana buah kayak lur ki buah anggur angguran. Apa amane apa genak nang nang Lur kalur buah kayak Nek anak sing paham bisa komen lur ben. Jadi bisa apa yo? Kita nambah ilmu lah, nambah info kayak gue lur.